Aika, Dek Lia dan juga Angel wonten dalem menika ingkang nyengguyung megaipun paguyuban wonten dalemipun Bapak Bibit sak keluarga dalam rangka niki bau hajatanipun mantu utawi ngunduh minangkaten Mas Katon pikantuk dening Mbak Iin dan juga masih bekerja sama dengan GB Audio Sound System. Ini mau nih di Mas Nandi gini bangke. Mas pun langsung. Wah langsung kita Mas Girun. Ini lagu ini diatur ke wonten jaranan kita apa. Saweka para prajurit manager pendidikan. Yuk, halo Mas Yono. Manager serukum warna budaling prawatya balong. Bebanjeran tumbak ehang rangalir jati karang gumregut sengkut yo bareng maju sing kebaya pake wadah tanuku ana apa wi asik ayo lo bersama jaranane kiri budaya ikhlas Mas Ape dan juga disusul oke DNA ya. Kora ego moro suara me matio budelen asik ke omangsa maju ingat malaket lorok abrang abopo wadya kolora sengso kaseser enge yudha butane pada sirna sora ego moro suarane wadya budalan segera mangsa terima kasih maju enge paladan lorok abrang abopo wadya kolora seser ngayu topu gale kiri budaya monten gale gablong ayo sekarang kan kalian harus ya sing hati-hati ya le kiri budaya lagi Maskir. Hei. Hei, mbok ya mesem rengute gawe apa? Hei, mbok ya guyu susah gawe apa? Menyelok uti cacitra yang janji aja ewo aja tansah jumon adian aku uga tanuse lai ngejanji hei mesum mo bakal tak ugemi yo bareng aku dilakoni kakak ngana lakoni coba mbak Rod Kirun Sayo, ha.
Kang Sutris. Surabaya esok eling sore ya eling eling marah diri budaya Thank you.
Sasu
langsung apotek batu tresno yen tan waro satino kaya setahun sarung jagung apot rasa ku matur suwun Mbah Kayen. Lewane mimpi
mas nyada omre. Sadati ati wong manis rina wangi tak impi klopo muda atiku legano no klopo muda katilaning jiwa ha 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 ao. Yo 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 yo. Ah!